tumulat marang Sang Bagus esmunya kamanungsan. Liringi ketika mantian lono kongas. Rikala semana Raden Angka Wijaya ngasta jemparing paringanipun ingkang Rama Senjata Pasopati. Lepas sangka Gandewa ora nganti tumama marang mangsa mung kasawaban. Prandini Kuntal yayah kati pingangin dawah wonten ing lat-ladan negara Ngastina. Dewe kari lung sesembahmu Kuntal kena jemparing. Wah, jan ora karu-karuan. Wis payah awake. Arep aku mlaku nang endi awake dhewe Kang? Mlayu meti kesuwen mongko nek numpak kendaraan ra ndek duit. Wis kawang. Arep adol jamku wis otomatis wis oklok-oklok. Kewan. Ya mlayu wae nurut ngalas waton ora lali karo tepake mok. Ya manut wae. Bagus alus kang rinengga busanane Petro Nun mungsuku Kuntal kena jemparing. Banjur nggonku bakal goleki kepiye Petro. Wah, lah niku wae penyan sak lupute le dadak dilepasi jemparing. Iya. Pun saniki ngoten mawon panjenengan kalih kula nututi sing wong loro nika wae. Nika ora etungane rak pendereke pengawal. Wong loro nika wae. Ngeteng budi-budi nggih kalih nika. Nika nek mboten diragati mboten gelem nyang. Iya. Sing ngendi sing jenenge Togok nika wae pancen budi-budi melu mawon. Iya, ning ngewuhke dadi nika mboten iso boncengke. Mongko mangane mesti pun pokoke nek nika nek melu ing kebak biaya prandek puna nggih dijak mawon. Iya Petro. Prayoga ditututi lakune nggih. Adoh dicerake cerak didoi pokoke dibuntuti saking ketebian mawon. Mangke menggok teng pundi ditututi rak suwe-suwe ketemu sumber-sumbere sing wani mitrah karo Kyai Semar. Ya wis nala garing Bagong dijak. Reng, apal, ayo mangkat.
Ora temenanan do tega karo wong tanpa ana sing ngabari ora ana sing ngampiri eleke rombongan kok ngono ki kepiye ngono lha aku gumun mbok dadi anu ki mbok ya omong-omong ngono menyang ngono ya ora anjujuk ngendi lek anu usul Kek takon-takon kek mongko wis ya ini suasanane wis sepan. Kek uang awakku. Wis genah nek ana sing dadi mata pita iki. Sing supaya aku aja nganti melu. Ya. Yen tak gagas. Pancen elek pancen. Sing ala ketara sing becik titik. Engko anggere ana sing wong sing ora menyang kuwi sing elek. Men tak ngalahi ya. Lho kok weruh gombal pirang-pirang. Mongko kok apik-apik. Cinarita Ki Lurah Bagong manjing wonten Garumbul awit prisa ana sipingitan ageman. Ingkang Anyalawadi sawunya den agem marang Ki Lurah Bagong busana ilang sipate Ki Lurah Bagong salah kedaden dadi ratuning dewa Sang Hyang Permesti Bathara Guru Mangejawanta pungun-pungun tiasira Ki Lurah Bagong sawunya ngagem-agemaning dewa nganggo kok malah rungkut kaya ngene. Sing slembreh. Kok kene kok gumpes. Iki mekutha apa kaya ngene iki ya. Para donya lawadi kene kok ana nyenil-nyenile. Mongko kok angger aku liwat kewan-kewan do mlayu. Wong mergo saka ambuku apa piye kok. Mongko gera ana wong wing kok ngene aku mencok ngadu alah nek kok ngene iki. Arep mulih damuk-amuk bojoku darani keset nyambut gawe. Ora mulih. Ora ana trek. Kewang. Sinarita rikala semono
lenggah wonten madyaning wana keprisan sang Hyang Kanika putra kang penjungang lan jagat. Oh, Adi Guru lenggah ning kene ya. Ayam lo itu ya. Adi Guru lenggah wonten mriki di. Sampean sinten? Lali ki piye iki? Ulun Keng Raka Bathara Narada. Paida Narada saking Suralaya. Lah kok Adi Guru kok panglingan ulun. Aduh, Kakang Narada nggih. Tuk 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 tuk. Ong nang ning nang ong ning nang. Iki ngapa tak iki? Malah nincing gamelan. Ulun klepian Kakang Narada. Adi Guru lenggah wonten mriki sampun sawetawis dangu dados pengajeng-ajeng para Hapsara Hapsari Widodara Widodari. Mboten mokal Kakang awit saking dangu anggen kula. Wonten ing Mercapada dadi pengarep-arepe para Hapsara Hapsari Widodara Widosari. Jiwandana Jiwandini. Nggih. Jawata Jamiti. Njur durutake. Para betana kali betini. Benata kali beniti. Gandeng sampun lagi sawetawis dangu. Adi Guru lenggah wonten mriki suwawi kondur makayangan ulun dherekaken dipun ajeng-ajeng para dewa Tridasa Watanawa. Oh ilahi. Awit kena matuh purnama sita. Kakang, rapi di, ulun kok kraos wonten mriki, Kakang. Nyumanggaken widodari ing sampun kula tilar. Kula tetep boten ajeng wangsul dhateng kayangan. Kula trincerantosaken benjing sampun prei. Kula badhe wangsul, Kakang. Le prei benjing menapa? Mbok menawi kanan kiringing pun siam. Wah mongko yen wulan ngaten menika para dewa saya kathah pedamelan. Anggen ngoten mboten wangsul. Hamesaken ingkang rayi pun Bathari Uma. Nggih mangke pokoke mangke nggih nyumanggaken Kakang kula tak pados Uma sanesipun. Anjur golek Uma sanesipun. Ana Uma kok iso digoleki kira ya. Mawon kok sajake mempeng temen. Lho pramila menika Kakang Narada. Salebetipun ulun ngagem jaket. Menika kok kathah para widodari remen kan jaket coklat. Nggih mboten kita namung sedap. Adi Guru ulun dherekaken kondur makanan rumiyin mangke gampil yen to badhe medhak dhateng Mercapada. Nek namung sekedap kewala Kakang. Nggih. Swawi lajeng ulun dipun dherekaken kondur wonten makayangan Kakang. Monggo ulun dherekaken dados pengajengipun para Dawata Tridasa Watanawa. Nggih, nggih. Monggo mabur di. Anu Kakang. Ulun yen mabur nganu wulu ulun telas. Lho yen dewa mabur mboten ginakaken wulu. Ginakaken pangwaos. Nggih ning Kapracondang.
Pangwaking dewa ical pokokipun yen namung gliyak-gliyak mlampah mawon. Minggah gunung tengguri semanten agengipun boya dadi punapi. Hayen Kakang kersa gendong nggih monggo to. Bicara guru gendongan. Murid cepetipun monggo ulun gendong. Nah ora ngoten dadi sampean tandha nek gemati kalih kula Kakang. Nggih. Ampun kuwatir mangke nek kinten-kinten mumet gendong kula wong kula gadah budrek. Budrek menika tamba kesel. Ning nggih niku setunggal 100. Betara guru kadal budrek ra iso. Werna-werna. Monggo monggo Kakang. Ah, angler iki. Andralir sang puspitorum dati uping samirana amrit kongas gandaning sekar gadung mangambar rikala semana sang kanika putra wis minggah kayangan kanthi angemban marang Kang Rai Sang Pramesti Bathara Guru Prandini datan uninga bilih puniku sejatine Ki Lurah Bagong nelusup Mega Malang wis tumeka kekanditing Arga Siwulawu genti Kang Winursita nenggih Kang pinuju samya tata lenggah wonten ing kayangan ngondarandir bawana sang wang padha kang den adhep marang Kang wayah Bathara Ismaya ya Ki Lurah Semar Badranaya lenggah sreksi grandheku mari kelu Prandini katempuh pangiditing samirana kang anggawa gandaning Sekar Tanjung
kaya nuntun wong abrangasang sayang sini gegenti kang Winoresita kocapo kang kinare sinambeting cinarita punika warnanira ing kayangan ngundarandir bawana ya kena sinebataken ngalang-alang kumitir ingkang puskaluka ing jagat yen to kayangan iku satru mara satu mati jalma mara keplayu titah merca padha yen to datan pinaringan lilani rosan yang padha datan kuwawi nyanggi marang prabawaning kayangan ingkang wis keparenggah iku tetungguling para dewa Tridasa Watanawa ya teges wakil Sang Hyang Nurcaya kang kepareng wisik Sang Hyang padha wenang kadhep ingkang wayah Bathara Ismaya Estri manah datan nariwaken panggugatra Sang Ismaya menggali rentenging jagat Madyapada sigra pinaringan dawuh ngangsek nggih nyemarak sowan kepareng luci Taindriya
wus meraina semubang iwang aruna katinektraning aku rapo sabdaning aku ringkani guru saketar sing bini panca pepatoging ayam juala disang ayu palungguhan ulun ora sinangling wawasan ulun kaya iki Bathara Ismaya kang marak sowan ana ngarsa ulun padha kanthi raharja kula nuwun inggih nampi pangestunipun Eyang Kukulun kados mboten kirang setunggal menapa anggen kula marak sowan kulun sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngandhap pada ya ulun trima kita ngaturake sungkem ana ngarsa ulun. Paren darunane jeneng kita marak sowan tanpa ulun timbali kanthi anggawa badan wadat. Nggih. Lepat kula nyuwun pangapunten. Anggen kula keraya-raya sowan wonten kahyangan. Sepisan kula ngaturaken pangabekti ing angka kalih ing batos kula mboten trimakaken. Awit mitra saking ngendikanipun mungmungan kula Abimanyu ing wedal menika negari Ngamarta menika wonten reretu ingkang nempuh dhateng sedaya para kawula ngantos kathah sami nandhang sakit dumugi ning pejah. Klenta-klentu kayan tangga tepalih ngantos sami tawur bitutama mangsa kaliyan keluarga piyambak. Niku kula ajeng nyuwun prisa. Niku janjane memala saking pundi? Lan ingkang angka kalih. Kula niki wau sek ajeng mangkat nderekaken ndara kula teng Amarta. Wusana kula dipun rubeda kan pendhita ing naminipun Resi Wisuna, Penemban Wisuna menika dasaripun saking pundi lan menapa sedyanipun dene piyambakipun kumawantun lajeng dados sesepuh wonten praja Ngastina. Napa pancen menika penembahan saestu menapa namung penembahan samudana? Yen pancen penembahan saestu apa sebabe ngatasé dadi pendhita kok arep ngancam atine wong? Yen samudana sinten sing wani nyak-nyakan teng negara Ngastina? Oh ngajuala disangayu palungguhan ulun Ismaya. Kaya dene jeneng kita anggugatake swasana kang nyolowadi. Nggih, pancen leres. Mboten saged damel pepadang ora ana gunane Semar niki dadi pemomong teng negara Ngamarta. Ingkang sepisan kita ora nrimakake dalaran negara Ngamarta ketaman bebendu. Mitra sangka kudrating Jawata sing bisa ngentasi gawi. Ngilangi reretuning jagat ya mung jeneng kita. Oh nggih. Kurangane apa Semar Badranaya? Ingkang kudu bisa ancrawungi marang lakuning jim setan priprayangan ingkang pinarcaya ngrusak marang kabeh para kawula kukuban negara Ngamarta. Banjur kang angka 2
kita bakal bisa mbrasta marang kamurkane Begawan Wisuna. Lantrane kita kudu medhun ana Mercapada angesti tapa ngrami. Tetulunga marang sakpadha padhaning tumitah kang nandhang Cintaka. Nanging aja nganti duwe penggayuh. Sepi mungging pamrih, rame tumrap ing pakarti. Sepi marang pengangen-angen kepingin donya brana. Nanging rame ning pakarti jalaran kita wajib bantu lan tetulung gawe rahayuning jagat murih tata tentrem mangayu ayuning bawana. Nggih, kula pun ngertos. Lajeng caranipun dos pundi Bu Ulun? Murih aja nganti ketara kita ulun dandani. Ya nggih sedika. Wes merahena semu bangi wangaruna kadinektraning agora po sabdaning kukila ringkani goro saketer kinidunganing kung lir wuwusing epine panca pepetoke ngayam ana wis kepareng nderek wonten pungkuran noyanane Baskara titemungsa sangka kawegigane Sang Hyang Pada sinamun tan kawistara ilang sipate Kilurah Semar Badranaya Sang Dewa Bagus kang katon yekti datan sami uninga yen to iku sejati Kilurah Semar Badranaya. Dewaya nuntuna wong prangga sangsayan mulat pamoringe bawana sinawang saking mandra sumangga ampun kesukan like, komen, saha subscribe kangge ndukung siaran budaya menika dados langkung lestari. Esmaya kula nuwun wonten paring adhawuh ulun. Kita wektu iki wis ulun sampun dadi sipating pandhita muda. Banjur ulun ganti peparab Begawan Maya Rekna. Wingi. Ulun paringake medhun ana Mercapada. Angestya tapa ngrami netepana marang jarwa ulun ingkang wis ulun ngendikake rikala mau. Ngestakaken jan. Kepareng nyuwun pamit medhak dhateng Mercapada sing ati-ati.
Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang nesepa madu sarining tawang medharna ngelmu kang sanyata mengkuliring kasujanan rikala semana sang tapa begawan maya rekena wis tedhak sangka kayangan arsa tumurun ing Madyapada angesti marang pengendikan Sang Hyang Pada arsa tapa ngrame nlusup wonten madyaning wana diwasa karna iku sejati dewa kamanungsan gumebyar tayane ing akasa akeh kang sami tumingal denanggep yen to ana ndaru tiba sini kegenti kang winosita kocapa ingkang pinuji samya tata lenggah Sang Hyang Indra tuwin para kadang-kadang dewa tridasa wataknawa ingkang mungging ngarsa Sang Hyang Yamadipati prisa kawontenaning kayangan ingkang sepentan ana kumarane sigra enggal imbal wacana kekalih kepareng pangudas Wandriya yaning talaga kaati langit
kembang tepas ulan pamaneka lintang daya kusuma yuwana sumawa Adi Yama Dipati wala wonten menapa Kakang Bathara ora ana dewa kang padha nglirwakake dawuh ing wektu iki wis padha ngadhep ana ing kayangan Kwandawaru wong titian Kala Ludra henget kula sedaya para yang para jawata sampun sami kempal lan tansah nderek ngajeng-ajeng konduripun Pukulun Bathara Guru mung gumun banget ing pangrasa dene Sang Hyang Guru anggone jengkar ora kundur-kundur malah duk rikala semana sinusul dening Wa Bathara Narada uga durung ana keterangan saengga sprene wela dalah ngatos-atos Kakang Bathara wontenipun kula lan sedaya para kadang amung tansah njagi kawontenaning kayangan murih tata titi tentrem mengkono Cinarita duk rikala semana Sang Hyang Kanika Putra ingkang sareng-sareng marang Sang Hyang Permesti Bathara Guru saking Madyapada la ing para yang para Jawata yen Sang Hyang Guru kundur pating bertek suarane Kulun Bathara Guru kundur Rama Pukulun kundur kundur ngaturaken pangabekti Pukulun. Iya. Ulun trima dene kita banjur ngaturake pangabekti marang Punapi. Marang ulun. Sinten niku Kakang? Bathara Endra. Inggih. Kula ngaturaken pangabekti Rama Pukulun. Ya. Ulun trima ya kita ngaturake pangabekti marang ulun. Nggih, Kulun. Kita sapa? Lah menapa iki kelampahan ingkang putra kok ngantos kesupen? Merga saka suwene terpengaruh karo kahanane jagat mercapada banjur karo sapa-sapa kok bingung aku. Kula Yama Dipati. Oh alah. Sang Hyang Guru kami walah. Kok rada nyolowati. Iya Madipati tak trima ya. Inggih. Wah jan suasanane kayangan kok nyeremake kaya ngene. Niki suwanten menapa ngrangin? Gongsa Lokananta. Oh, asing nabuh mbuya wenten. Mungel kajengipun piyambak. Pelok barang nggih. Adi Guru kok mampun prisa larasan. Lah pengalaman kok Kakang. Haniki kula nggawa buku gerongan barang. Niki ngoten nggih Kakang. Nggih. Murih mercapada kali kayangan niku ketok gayeng.
Serem. Nggih. Apike niki para dewa-dewa niku diblajari nabuh. Waduh. Lah wedalipun mboya saged. Seminggu sepisan. Malam minggu apa malam apa? Latihan. Dadi ben bisa padha pinter cara titah mercapada. Sampeyan preso gamelan mercapada niku senajan elek-elek ning ketok kaya rapi. Mah tembungane kok dadi werna-werna iki. Ana rapi barang. Seragam. Ngagem rasuang Jawi gek ngagem destar. Bagus-bagus apa meneh nek para dewa dhewe tak iket-iketi apa ora? Ha mangke tekate pesen. Dateng mercapada. Oh, nggih. Mboya perlu kuwatir Kakang. Mangke ulun sing ajeng hubungan. Nggih niku paling mboten niku kanthi nggih dondomane karo tengahmu. Jur bakal iket niku saura-ora 3.000. Lakune 500. Tadi gunggung kepruk. Betara guru kok ngerti gunggung kepruk. Niki ulun mutusake temenanan dadi sapa wae dewa sing ora bantu niku ora perlu dadekke dewa. Dicabut nyawane. Ulun aja golek resike kok. Nggih. Dadi senajan to seni dewa ning iso pinter kabeh. Gampang kudu iso ngenong. Sing ngenong iso kudu iso ndemung. Sing ngendang kudu iso ngegong, sing ngegong kudu iso ngrebak. Ajeng kok gawe sumrambah. Mangke perlune iku nek saya niku gentenan ketok sereme ngoten. Ora kok sing ngegong kon ngenteni ngrebak mah didol. Niku mboya kena nih. Lan ora kena ngatasé para dewa kok jejer karo widodari. Wah. Kejaba Bathara Guru. Waduh. Saya ndrawasi iki. Lho nggih punapi mboya, murid tertib. Ha nggih. Nggih. Murid tertibe. Widodari aja tak ajari gambyong kok iso. Nggo istra penjak 17 Agustus. Wah ora ana dewa kok nganggo 17. Aish. Ampun ngayal to Kakang. Nggih. Nang ngayal ki lho. Ya Madipati, jabutan nyawane. Nggih pun. Lah cilaka wae. Mboten niku oleh guru niku saking pundi. Mangke tayan nang mercapada lah ulun mrene tak gendong sebelane malah. Langgene Mandrawa sing ngubrah-ubrah tatanan kaya ngene. Yuk, ora karo-karuan. Lho kok mangejak yuk. Ya ora sapa? Kakang, rapi di. Monggo medhak dhateng mercapada Kakang. Lho mangke rumiyin kayangan dipun tentremaken. Gampil tembe wingking kula cepenge kajenge tentrem. Niki sing pokok niku kula kali penjaya medhak dhateng mercapada golek ibu pengalaman. Nglumpukake buku-buku. Gak digawa teng kayangan, gak diparingi para dewa-dewa dadi ben gerongane rampak. Oh, nggih. Ya Madipati, kula-kulun kita medun mercapada melu ulun. Nggih. Titah mercapada sing ora apik kudu dijabuti nyawane. Men tentrem ayem. Nggih, kulun. Monggo Kakang. Suwawi ulun jeraken di. Endra, wonten dawuh kulun. Kita aja lunga-lunga ya. Ulun tak medun mercapada golek enut. Ndherekaken kasugengan. Kula ajeng-ajeng sak konduripun pulun Bathara Guru. Mugi-mugi kayangan enggal saged tata tititen beres. Monggo Kakang Reda sami beres. Monggo ulun ndherekaken. Ayo ya Madipati. Nggih kulun.